Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ala jami ni'matillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, wa rawaina fi sunanil Baihaqi bi isnadin sahihin, dengan isnad yang sahih an Bakrin bin Abdillah at-Tabi'i al-Jalil qala, ngendikane idza atmamta nalikane ngremake sapa sira al mayyita ing mayit, fakul mongko ndonga sapa sira utawa ngucap sapa sira, ngucap bismillah ing lafal utawa ing ucapan bismillah, wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika awak dhewe berjumpa utawa nepaki ana wong mati mripate kok melotot, mripate kok melolok, niku dianjurno diusapi karo tangan. Pas ngusapi mau niku sambil berdoa atau sambil maca bismillah wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lagi diusapi mripate ngoten. Mergo kaya keterangan dewingi jenenge wong nek mati ku kadang pas dijabut ruwe niku tabahu al-basar mripate melu ngetutno. Di ngetutno roh sing dijabut ngono, melu ngetutno. Maksude ngetutno iku piye? Ya ngetutno kaya sampean ana wong wedok wayu lewat sak kliraben. Jadi sampean ana wong ayu nglewat iku langsung nduk tutno. Dadi ora nduk pandeng sak pandengan ora, langsung nduk tutno, disawang seduk dawa ngoten to. Dinut mbureni jero. Dinyawangi ora sedelok. Mergo ayune mau. Iki ora mergo ayu tapi mergo ruhe dijabut. Jadi nek ana wong nepak awak dhewe nepaki ana wong mati mripate melolok melotot niku diusapi. Ring ngusapi sambil membaca bismillah wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ngoten to. Terus faida hamal tahu mongko nalikane mikul sapa sirahu ing mayit, fakul mongko ngucapo utawa ndonga sapa sira, ndonga bismillah ing lafal bismillah, summa sabbaha mongko keri-keri maca tasbih sapa wong madamat selagine langgeng, tahmiluhu iku nggawa utawa nyangga sapa man ing mayit. Begitu juga keterangan niki nek awak dhewe, nek awakmu kok pas arep bongkok mikul mayit, biasane kan diadahi gendosa ngono sing nggawa wong papat. Ku sampean sing bongkok, pas kebagian bongkok niku pas arep bongkoke maca bismillah. Bareng diangkat sandalan-dalan sing bongkok niku maca tasbih. Subhanallah, maksud tasbih. Madamas selama dia mikul mayit mau. Sing mikul nggih. Sing mikul mayit niku maca tasbih. Nek sing ngiring biasane kan maca nganu niku tahlil. Ngoten. Dadi sing mikul serasan maca tasbih. Di pas mikul maca bismillah, bareng berjalan menuju makbarah, menuju kuburan maca tasbih sing mikul serasan. Sing liya-liyane sing melu ngiring maca tahlil ngoten. Begitu saja. Al-Fatihah.